Paman Prabu Mandharaka nuwun sewu. Kalimasada menika sanes pusaka nanging pustaka kinarya paugeran tumraping agesang. Anak Prabu, samangke kula nuwun tulung Kalimasada mangwedharaken mangwaos mangke kula terakaken. Inggih. Kalimasada menika namung dumados saking kalih ukara menggih. Ora ana kang sinembah kejaba pangeran kang maha murah. Lan ingsun anekseni lamun Kanjeng Rasul pungkasan utusane Gusti. Ora ana kang sinembah kejaba pangeran kang maha murah. Lan ingsun anekseni lamun Kanjeng Rasul pungkasan utusane Gusti.